iki sing cedak pabrik Bu niku sengone terus ana banyu iki. Nah niki informasine sing wau sing perangkat desane niki tanahe Bapak. Niki Pak batasnya mboten ketinggal. Iki cekok jalan raya Bu, bae. Puter balik ya itu. Boleh puter balik seberangi lagi. Iki batasnya sing ngono iki. Iki sing siji sing sijine keletan rong petak seko tanah iki sing ana sing ngene. Siji loro. Iki sing tanahe Bapak iki.